Tanjung Sari, terima kasih kembali. Salam jumpa perdana Anggita. Rasane wong nandang kangen rino wengi atiku rasane peteng tansah kelingan kepengen nyawang sedelo wae wis emo tenan Anggita. Tegane kowe ngapusi nganti sprene suwene aku ngenteni tangis batinku grantas uripku teles kebes netes Allah ning dodoku. Asik asoy, asik asoy, Anggita. Agun Audio kembali, Arneta Record. Cik, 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 ayo lu kah. Duduk lambe anyar sing ning jero lemariku nanging bojo anyar sing bom pamer kening aku. Anggita asoy dudu wangi mawar sing tasawang ning mripatku kowe lali nglarani wong koyo aku ning opo seneng aku yen mung gawe laraku pamer bojo anyar ning sandingmu. Citra janji tegane kowe ngapusi nganti sprene suwene aku ngenteni nangis batinku grantes uripku teles kebas netes elo cendol dawet cendol dawet cendol dawet seger dawet dawet cendol cendol dawet dawet cendol cendol dawet dawet cendol dawet seger piro 500 ya terus gak pake ketak ciro lupa dimana bitu sing tak sayang ilang sing tak sayang ilang sing tak sayang ilang. Alah Anggita ngono lho Pak Di. Duduk lambe anyar sing ning jero lemariku nanging bojo anyar sing bong pamer keneng aku. Anggita ayo lo duduk wangi mawar sing tasawang ning mripatku nanging kowe lali nglarani wong koyo aku ning opo seneng aku yen mung gawe laraku pamer bojo anyar ning sandingmu ning opo seneng aku yen mung gawe laraku pamer bojo anyar ning sandingmu.